Ngaturi kasugengan rawuh punika wonten ing Dapur Prodi Bintara. Alhamdulillah wa bismillah ilah illallah Muhammad Rasulullah. Entuk pangestumu ado saka Kasunan Bonang nganti munggah oleh Pendopo Agung Kabupaten Bintara. Ing hari kelenggan iki kali sapara-para namung salam taklim kula menika kan. Tatopo leganing penggalihku bali pangadewa tampani ya. Kapundi pinangka dados teguh yiwana kula ing mangke. Kula ladenaken sumambah tumrap kawula ingkang mapan durung dhateng ing Bintara. Kakang Sunan Bonang. Kanjeng Dipati Natapraja nilakake rasa panuwun keng tanpa pamrih. Ing salebetipun sami cantut tali wanda ing sekawit pangguyup pandherek ingkang sami anyengkuyung dhateng Raden Kasan Witcarana rikalaning babat alas Glagah Watu. Ngantos sakmenika sampun kelampahan dados kutha saya malih kula ingkang jumeneng Dipati Dhateng ing Bintara. Yai Dipati ning kabeh mau cedhak lan terwaca. Sawise rikala semono entuk kanugrahan saka kesodan Sang Prabu Brawijaya Kertabumi. Senajan to rikala semono Siadi Kasan entuk kanugrahan udut alas kang dustani alas Glagawangi. Ning saiki wis kababat dadi kutha jejuluk Kutha Bintara. Monggo sing kagungan Bintara iki Yai Kasan. Ya sing lenggah ya Siadi nganti tak paringi gelar Dipati Natapraja. Mila saking menika Kakang Makdu Ibrahim. Saupami mboten sinengkuyung sedaya para dewani ulama dhateng ing Bintara, kula kinten mboten teka kalampahan. Kula menika mukti nyawibawa mbau dendha kelakon lenggahi wonten ing Bintara. Yai Kasan. Saiki negara Bintara dadi negara kang gedhe. Paribasan jembar tebane dhuwur kukuse jero tancepe. Kawula ning Bintara iki ora mung siji, ora mung loro, anggone nyengkuyung kelawan Dipati Natapraja. Monggo saiki Bintara dadi negara Islam. Bintara dadi negara ulama. Mula saiki ning akeh para kawula kang rasuk agama Islam. Bintara bakal tak tambahi jimat asma. Kakang Madung Ibrahim. Nek panjenipun kersanipun kados ngaten, mung nyumangga. Mula wektu dina iki jeneng sira minangka dadi paksen. Bintara bakal tak tambahi Bintara Demak. Bintara Demak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kakang Sunan. Siap kasar. Bakal tak bantu. Panjenengan Reneng Bintoro Demak dadi negara kang gedhe. Asmane Kyai Kasan yo bakal tak paringi gelar. lajeng kersanipun. Reneng sampean iki ratuning para ulama. Badhe kula paring gelar babah patah jimbo nekat pangetepet kali bakul akbar kang sepisan Babah patah cimring. Alhamdulillah nil akiro supadu. Teko semanten tenggalipun Kakang Makdum Kibrogi. Iking tuhu tulos tresna dhateng Raden Kasan. Kapur sakmenika sampun kelampahan mukti dhateng ing Bintoro. Ngene yo, Anak Sultan. Reneng Wonosalam sampun ngabiyantara wonten ing Pendhapa Agung Demak Bintoro prayoginipun panjenengan purba menapa ta wigatos? Kakang Wonosalam, Kanjeng Sultan kula ingkang sowan damel kaget saklebetipun pisunan agung dhateng ing Bintoro. Saya malih mboten katimbalan Kakang Patih Wonosalam menika suwan wonten wigatkan. kepareng unjuk atur bilih lepat nyuwun agung samudra pangsama Kanjeng Sultan. Salebetipun Kanjeng Sultan utusan dhateng kula minangka mapak anggenipun tiyang saking Majapahit ingkang dipun pangersani Kakang Patih Arya Permada ing ari kalenggahan punika salebetipun kula hanuweni lan kula amapakaken rawuhipun Kakang Permada. Arya Permada pratentu ing ari kalenggahan menika badhe enaken bilih wonten ing Kadipaten Bintoro menika wonten salah sawijinipun Nalendra ingkang dereng saged nyuwun tapak asma saking panjenenganipun Gusti Prabu wonten Majapahit. Nanging kula tansah mangsulaken dhateng kawicaksanan menika pramila ndadosaken dredahipun wonten ing Kadipaten Bintoro kaliyan Majapahit. Kadipaten Bintoro kula kasuran Kanjeng Adipati. Sampeyan kalah. Terwacaning dikomaku. Tansah boten tumpangsu. Perkawis utusan saking Praja Majapahit iki dipun pangarsani. Bupati Arya Permada nanjangake ing perkawis kula dados dipati catet ing Bintoro mboten nuwun lilah dalem Kanjeng Rama Prabu ngaten. Mekaten Niki cetha Prabu Bintoro sami mburah. Kakang Makdum Kibrogi Gak Sultan. sawetawis kula nyuwun kanthi sanget arah ayuning dateng ing Bintoro Demak. Ayen toh gedalung-dalung ing mangke kula kinten damel kurbaning sedaya para kawula, kurbaning para ulama kang mapan gunung dhateng Bintoro. Mila kula nyuwun ilah badhe nyabeh perang dhateng ing Majapahit. Sabar menika kekasipun Gusti Allah. Nek panjenengan grusa-grusu mangke kesar. Klortos. Brantaring penggale Kanjeng Sultan patah. Mergi prajurit Demak sami mundur. Musuh prajurit Majapahit. Nanging sapa mi Kanjeng Sultan patah saged kelampan tanding dumateng
prajurit Mojopahit saupami menang boten kondang ning yen to penjan kalah badhe dijerwira. Liripun kados pundi? Negara Demak niki negara ingkang ageng. Senopati Demak niki mboten namung tunggal, mboten namung kalih kathah. Ingkang nyengklong kadalem Kanjeng Sultan Patah. Ibaratnya negara Demak niki wonten jago liring kuning. Saben esuk dikisih jalune ning dereng nate medal saking kula. Lajeng sinten menika Kakang? Boten sanes. Namung murid kula Sunan Kalijaga. Kakang Sunan Kalijaga. Kula nyuwun suwane Kakang Sunan Kalijaga terikat. Pun salam. Kowe cedhak ora pondok pesantren Kagrang. Timbalono muridku Sunan Kalijaga supaya biantara ora Demak Sentara. Menawi sampun terang troco jawab sabdo dalem kula nyuwun tambahan pangestu bermanfaat. Waalaikumsalam warahmatullahi Kakang Sunan Kalijaga tininggalan kula Kanjeng Sinu. menapa ora ayu lampah nika katimbalan wonten ing Jatiwaya. Pikantuk berkah nang dalem yen kula lumampah boten manggih alangan sawiji menapa. Salam taklim kula kunjuk ngersa. Sampun kula tampi kinarya damel dunyah ing rasi mangkah. Kosok wangsul bekti kula menika kunjuk. Kula tampi dados biyeng penggal. Kakang Sunan Kalijaga Naninggih kula ampun damel dhateng ing penggalih. Wayah iki dadi wayah nika Kakang Sunan Kalijaga. Katimbalan ingkang supados suwan wonten ing Jatiwaya Bendara. bebasan lampah kula kesandung-sandung sak sampunipun panjenengan. Animbali dumateng kula saperlu ngadhep ngersa. Sak tenanipun wonten pigatos menapa Kanjeng? Ngaten nggih Kakang Sunan Kalijaga. Wonten kawigatès tumrap negari dhateng ing Bintara Demak ugi ing mangke wonten kapribadanipun Kakang Sunan Kalijaga. Menapa to? Katimbalan dhateng ing Jatiwaya amargi kula menika ngrumaosi najan to kados pundi kewala Kakang Sunan Kalijaga menika sesepuh ugi pangembating praja ing Bintara Demak salebetipun kula jumeneng nata ngobetake laku jantaning pamrentahan dhateng ing Bintara. Negari Demak sak mangke kisruh Kakang Sunan. Kesuring Demak katuwuhaken bab menapa? Wonten utusan saking Mojopahit saking ngersa dalem Rama Prabu Brawijaya ingkang supados dhateng ing Bintara Demak saperlu kula supados ngarespita wonten ing Mojopahit nyuwun lilah dhateng ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Brawijaya. Amargi sang pamonanipun Harya Premaja menika katrenggalangi dening Kakang Wonosalam Sapadya boten pun parang munggah Jatiwaya menika sulaya perang busana prajurit Demak ingkang sami Kersa Wadika
nimbali dumateng kula. Nika Kakang Sunan Kalijaga katimbalan. Kula nyuwun kali sanget nderek cawe-cawe perkawis punika munggah apa kalih perkawis balingipun Harya Pramada Majapahit kula pasaken dhateng ndika Kakang Sunan Kalijaga. Nuwun sewu Kanjeng. Gegering Bintara kalian Majapahit katuwuhaken nggih dalem boten nyuwun lilah panjenenganing Kanjeng suwun. Panjenenganipun lho. Sing salah niki boten tiyang Majapahit. Sing salah niki tiyang-tiyang wonten ing Bintara. Lah ngaten. Sebabipun menapa? Menapa panjenengan boten kemutan alam? Panjenengan pikantuk kanugrahan alas glagah wangi. Ngantos alas kababat. Napa panjenengan nyuwun lilah dalem panjenenganing Brawijaya wonten ing Majapahit. Rak boten to. Dungkat ingkang angka kalih sak sampunipun alas glagah wangi kababat dados kutha. Panjenengan lenggah dados Hadipati Natapraja. Menapa panjenengan nyuwun lilah dalem Brawijaya ing Majapahit rak boten to. Panjenenganipun kapura sanes. Ingkang pungkasan Bintara dados negara Islam. Panjenengan pun paringi gelar panjenenganing Rama Sunan Bonang. Katelah babah patah. Menapa panjenengan nyuwun lilah dalem panjenenganing Kanjeng Sinuwun Brawijaya ing Majapahit rak nggih boten to. Panjenenganipun kapura saestu amargi saking sengkuyunging dewaning ulama saya malih ingkang kapiji dening Kakang Sunan Bonang hamini suda kula dados sultan dhateng ing Bintara tempat katelah babah patah jimbone ingkang panetep pranata agama menika saking pamunanipun Kakang Sunan Bonang ugi sedaya para dewani ulama ingkang sampun angreseni ing perkawis punika. Menapa panjenengan sak sampunipun dipun paringi gelar babah patah panjenengan ngertos tegesipun babah patah. Lah niki sing dadi wigat. Nek panjenengan dereng pirsa kula paringi pirsa babah patah niku teges anak wedhutke kalih tiyang sepuh. Ngaten. Kahanan lan lakon ingkang kados mekaten. Sing salah niki anak napa sing salah tiyang sepuh? Mila menika menawi tinimbalan kula ngersa dalem kula kapurih merangi tiang-tiang wonten ing Majapahit kula mboten saged. Jalaran kula wonten ing Bintara menika boten senopati. Kula katelah Sunan Kalijaga. Napa to garapane Sunan? Mula ngaji murid paring Pak kaweruh kang becik, paring pitutur kang apik. Mila menika ing wedal sak mangke nek panjenengan utus dumateng kula merangi tiyang Majapahit, kula mboten saged. Kersa dalem Kanjeng Sultan. Nimbali klan kowe ado saka pondok pesantren Kadilalu. Ning pendopo agung kowe iki ora kongkon
dikongkon pidato, ora dikongkon dakwah. Lho kowe ning pendopo aku Demak Bintoro, lho kok ke dakwah. Kowe pidato, kowe ceramah. Lho aku sapa, Het? Guru kula Rama Sunan Bonang. Aku rumangsa getun karo kowe. Het. Sopo sing ora ngerti? Nek Said Sunan Kalijaga sadurunge njangkepi Wali Songo. Said kuwi putra Dipati Welotikta ana ing Kabupaten Tuban. Nganti katundung. Mergo saka tumindak lan pakatine kalunto-lunto nganti nglakoni tumindak rampok, begal kecu sak panunggalane. Nganti kowe nganggo gelar Brandal Lokajaya. Biyen iki lho, Het. Saupama kowe ora ketemu karo aku, kowe dadi apa? Het. Lho sawise kowe ketemu karo aku, kowe tak baeat, kowe dadi wong apik, wis gelem nglakoni salat, wis gelem nglakoni ngaji. Lho saiki kok kowe wani karo aku, Het. Aku rumangsa ketemu baeat karo kowe. Rama Sunan Bonang. Kula badhe takon kalih panjenengan. Takon apa, Het? Panjenengan ngundhamana sekawit kula begal rapok maling ning kula sampun mertobat. Sakmenika dados tiyang ingkang sae. Kula tak takon kalih panjenengan. Takon apa, Het? Dongkolane maling kalih dongkolane santri niku sae. Boleh gobloke kaya kowe. Dongkolan maling karo dongkolan santri. Ning dinggon kuwi apik dongkolan santri, Het. Tentu. Apik dongkolan santri. Sae dongkolan maling. Apik dongkolan santri, Het. Sae dongkolan maling. Lah kok iso, Het? Sampeyan ngertos tembung dongkol. Yo ngerti ya, Het. Tembung dongkol niku leren. Bebasan kae lurah. Wis leren goning dadi lurah, dongkol lurah. Camat pensiun. Wis leren gone dadi camat, dongkol camat. Sakniki nek maling. Leren goning maling dadi dongkol. Dadi tumindak kang ala wis ditinggalake kari tumindak kang becik. Lumaku kang apik gelem salat, gelem ngaji, gelem maca Al-Qur'an. Beda nek kalih dongkolaning santri. Lah dongkolan santri piye? Biyen iki ijek gelem nyantri, salate tekun. Ngajine ya tekun. Yo gelem maca Qur'an. Sarening wis leren nek dadi santri alias dongkol. Apike ditinggalno, karek eleke. Dadi tumindake wis sesongaran ngombe sak enake dhewe karena aku yo. Sing ngarani sampean sih. Het. Kowe ngendomana karo aku kena, Het. Nggih, Neng ditulis apa wae? Nek Said karo Sunan Bonang iki tetep urip karo guru. oh nggih. Het. Saiki lho. Nek kowe iki jangkep Wali Songo ning tanah Jawa. Ning yo kene, Het. Kowe kok ora gelem rukun karo kanca kancam, Het. Lah kok sak Lho saiki pituladane perkara sanjangan iki lho, Het. Perkara sanjangan iki wong wis padha ngerti. Mongko nek Sunan kuwi sandang penganggone sarwa putih. Pituladane kaya Sunan Murya. Sunan Murya iki sandangane sarwa putih, kedhuk putih, jaba putih, jar putih. Putih jabane ya putih jerone. Teges putih jabane suci atine. Ora bedane kaya Sunan Bonang. Sunan Bonang kedhuk putih, jaba putih, jar putih. Ya putih jabane, ya putih jerone. Bedane kaya kowe, Het. Lho kowe iki Sunan Jatuh Wali Songo. Lho Sunan kok ketune ireng, klambine ireng,
jari ireng. Lho kowe iki sunan apa nyelakada? Kula tak takon kali sampeyan. Lah kok apa ya? Wong nyuluh kodhok kalih wong nyuluhi bojone wong niku sae pundi? Ya apa wong nyelakada? Rak sae tiyang nyuluh kodhok to. Iya. Nek teng Badir mboten wonten tiyang nyuluhi bojone wong. Lah sing ana. Sing kathah wonten ing dalem Kasunanan Bonang. Terus piye terus? Aku ngerti mergo kowe njlentreno lakon sing kaya ngono. Nggih. Saiki aku tak takon. Kowe duweni murid santri sing jenenge Arifin ora? Oh nggih. Saiki minggat ana ing Bonang, ya. Pun sawetawis dangu Wis ora gelem dadi muridem. Mergo Arifin tak takoki. Arifin, kowe iki muridé Sunan Kalijaga. Lah kok ki minggat saka Kadilangu, kowe kok kepengin dadi murid Sunan Bonang iki perkarane apa? Arifin kandha, nuwun sewu Rama Sunan Bonang. Sunan Kalijaga mbiyen karo Sunan Kalijaga sakniki pun beda. Lah bedane iki apa? Nek Sunan Kalijaga mbiyen iki lak mboten nate tontonan sing maksiat. Ning sakniki mboten. Lah kene Kanjeng Sunan Kalijaga niki seneng tontonan sing maksiat. Iya ya. Kowe tau nonton dangdut? Kowe tau nonton joget? leres. Kowe tau nonton wayang? Naon nggih leres. Saya kowe nonton ketoprak. Tontonan sing mbok tonton kuwi tontonan maksiat. Aku iki lho wis sifat-sifat. Aja nganti ya. Tontonan sing maksiat kudu ketoprak. Apa meneh kok nonton melu wae aku moh. Iku sifat-sifat anak turunku. Sampeyan ngendika tontonan sing maksiat, Iya, joget, maksiat, wayang, maksiat, dangdut, maksiat, saya ketoprak. maksiat lanang karo itu awor. Sampeyan ngertos tibake ipat-ipat anak turune sampeyan. Apa meneh kok nonton nglakoni wae ora kudu. Ora butuh. Lho sampeyan bengi niki teng dhuwur panggung lah napa? Lho sampeyan ture kondo nek ketoprak niki maksiat. Ngantos tibake ipat-ipat anak turune apa meneh kok nonton. Lho sakniki sampeyan teng dhuwur panggung niki lah napa? Ketoprak. Darak ketoprak to. Lha mergo aku kepepet. Oh dados nek kepepet niku entuk ngaten. Damar mancung tinupat. Kersa dalu. Saiki kowe gelem merangi wong Majapahit ora? Nuwun sewu. Ngajeng kula sampun ngendika. Katetepake kula mboten saguh. Bener kowe ora gelem. Rungokke ya. Nek pancen kowe ora gelem merangi wong Majapahit, Demak tanpa Sunan Kalijaga bakal lumaku raja. Sarining kula sampun boten kanggep wonten ing Bintara. Pramila wedal sakmangke kula nuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten susah. Alit pun kali. Nek golongan iki kathah Sinowati. Lah nek Sunan Kalijaga boten purun merangi Majapahit, boten napa-napa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muridku sedang. Sunan Dono. Sampai apa kula sing tetep bloko. Dimen kelampan cetha trewaca monggo kula pasrah dhateng Kakang.
paring dawuh kula Ora becik to. Nggonmu teko ning Kasultanan Bintoro. pikantuk pangestu dalem kalis Lirsambikala Rama Sunan. Ngene yo. Sawentara panguwasane Kanjeng Sultan iki sing astos nanduna. Yo gurumu. Demak geger. Betul? Demak geger. Geger. Lajeng sinten ingkang damel gedhah Rama Sunan? Gegeran Demak kegot mindeke wong Majapahit. Perkara Kanjeng Sultan ora kersa njaluk tapasmo lan palilah kan Sang Prabu Brawijaya ketapi. Wonosalam maju sak tengah dalagan. Mundur saka Ranggana ora ana sing nandingi gedane wong Majapahit. Dene kowe iki muridku, kowe iki jagoku. Aku njaluk ketokno Darma Bekti kelawan Kanjeng Sultan. Kowe gelem dadi senopati balekno wong Majapahit. Dados senopati mangsulake Majapahit. Rama Sunan Bonang, Ya, Dong. diman enggal-enggal saged klampah ngunduraken tiyang Majapahit. Pramila kula badhe nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakang Madu, Jadi kasane yo Kanjeng Sultan Bapak. kula nyuwun kalis ampun ngantos ing makene ajeng dateng kula nglenggah putri kapal Sultan Bintoro. Nek berkas menika ampun patos. Para wali lan para ulama sami manunggal sawiji ning kula kata sakniki ngeten. Kula badhe jampangi Sunan Udong anggenipun badhe balik ke tiyang Majapahit. Namung nyumangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakang Wonosobo, Kanjeng Sultan. dika patrun jogol saling rujuk dhateng Bintoro selesai. Terang trojo dawuh sabda dalam kula ngruwi lapah nyuwun sarbaing pangestu.